Ini lho pemirsa ya. Tak rasa-rasa ki ning Facebook Pro iki ora enak lho. Cara suhune ya sing di aplikasi iki. Lah piye? Ngene ngikuti jareke suhu ngono kae kan. Kata suhu kon bla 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 ngene ya pemirsa. Jadi intine ki lek rumangsaku ki sing penting awake dhewe ngupload video ya. Terus para pemirsa, para pecinta Facebook Pro sing ngene niki, sing aplikasi lain-lain ngono kuwi wis kenal awake dhewe. Engko ya akeh sing delok, ya enek sing nge-share-ne sampe demene, apa enek sing komen-komen ngono. Dadi ya PYP, akeh sing delok ngono. Intine iki awake dhewe iki tenar ngono ya akeh sing delok ngono lho. Lah nek awake dhewe iki ngapal sitok loro kan ndak enek sing terkenal to. Dek ndak roh ngono. Dadi lek awake dhewe ngapal akeh jarene sedina kon ngapal 50 ngono kae ya. Ya percaya, punya tuh ya akeh sing roh sitok ora. Dadi ini kan akeh kan ya roh ngono to, pemirsa. Rumangsaku. Ya intine awake dhewe iki ngupload. Jare kata suhu ngene. Lah, kecuali ngene lho pemirsa ya. Lek Facebook Pro iki kena disuntik ya, kena disuap. Pomo butuh jam tayang, ya ditumbas nih, ditukok nih. Butuh follower sekian ditukokne. Oh insyaallah iso. Lah iki ke undangan lho pemirsa ya Allah. Ngenteni kuncine lho ora dibuka-buka. Lah ya brek kuncine apa piye ngono ndak ngerti. Sing ngerti ya sing duwe aplikasi iki ya. Awake dhewe iki intine iki ya nggawe video ngono lho. Kaya awake dhewe iki kerja ngono lho pemirsa. Jadi ya setar video ngono sapa ngerti engko lek PYP ngono pemirsa. Mas aku. Saiki wis ora enek to sing kaya suhu-suhunan ngono ki ora enek to. Lah nek sing sepil gaji ini wis ora pati enek to. Lah ngono lho pemirsa. Awake dhewe konsisten ngupload video ngono ae. Aku ki yo ora monet lho pemirsa. Mas aku ki yo ngenteni wis tahunan lho. Ora monet. Masalah iki ngegang ya. Konsisten yang ini ngono. Terus yang sebelah, yang kene, yang sebelah, yang kene, yang sebelah ngono ae. Dadi yo randang monat-monat, yo percaya kudune kita ngupload adalah konsisten ya ngono pemirsa. Insyaallah yo dimonetisasi ngono pemirsa. Pomo paling ngono lho. Pomo ki paling ngono. Wis ngene videone di selanjutnya wae ngono pemirsa, ikuti terus ya, jangan lupa komen-komen dan di share-share ngono pemirsa ya. Pokoknya semangat terus yo kanca-kancaku kabeh yo sambil ngarit sambil konten ngono kanca entek aksara kontene ngono ya. Wis ngono pemirsa ya. Dilanjut